Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Kemis Pahing tanggal 13 Agustus tahun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka kitab Wahyu 15 ayat 1 tekan 4 kanthi jejer renungan ing pangadilane Gusti. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994 Kitab Wahyu 15 kawaca ayat 3 lan 4. Wong-wong mau padha ngidungake kidunge Nabi Musa abdine Allah lan kidunge Sang Cempe. Unine, Duh Allah Paduka ingkang Maha Kuwaos, saestu agung saha elok pakaryan Paduka. Duh ratuning sedaya bangsa, pakaryan Paduka saestu adil saha leres. Duh Pangeran sinten ingkang boten ajrih saha boten ngluhuraken asma Paduka. Inggih namung Paduka piyambak ingkang suci. Pramila sakkathahipun bangsa sami badhe sowan sarta nyembah sujud dhateng Paduka. Awit sedaya tiyang sampun sami sumerep pangreh Paduka ingkang adil. Para sedherek mekaten waosan kitab suci Rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek sinten ingkang nate nderek sidang pangadilan. Hakim kasebut kanthi sebutan Yang Mulia. Padha-padha manungsa sing bisa gawe luput lan cidra. Hakim kaparingan kuwasa kanggo netepake prakara kanthi adil lan bener. Hakim dadi wakile Gusti kang netepake bener lan salah. Sapa sing kudu dihukum lan sapa sing oleh ganjaran. Bangsa Indonesia iku bangsa kang ngabekti marang Gusti. Dadi saben undang-undang negara mesti kanthi cecala pambuka dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Bangsa Indonesia pracaya menawa samubarang kang adil, bener, suci lan mulya iku pinangkane saka Gusti Allah kang Maha Kawasa. Nanging eman dene pengadilan ing donya iki malah ana hakim sing kunangan nampa besel lan diperkarake ana majelis kehormatan hakim sing dibentuk dening Mahkamah Agung lan Komisi Yudisial. Para sedherek ing pengadilan donya, para kang ngasta kalungguhan minangka penegak hukum, iya polisi, jaksa lan hakim, bisa wae tumindak cidra lan nyulayani atek timbalan kanggo njejekake keadilan lan kayekten ing tata urip sak bangsa. Lan nalika para kang ngasta kalungguhan malah nggunakake hukum kanggo kapentingane dhewe, kapentingan politik, kapentingan golongan. Hukum mung dadi piranti kanggo benerake sing kuwasa lan duwe kalungguhan, ning ora dadi pangayoman kanggo rakyat. Nganti kapan kahanan kaya ngene bakal kelakon? Kitab Wahyu nyaritakne dampar pangadilane Gusti. Pakaryane Gusti iku agung saha elok. Kabeh sing tumindak cidra ora bakal tahan. Ana ing ngarsane kaluhurane Gusti kang niti priksa lan ora kesamaran marang samubarang. Sapa kang wedi marang Gusti dikeparengake sowan sarta sujud manembah. Nanging sapa kang tumindak cidra ora bakal bisa ndelik apa maneh mlayu ngendani peranatan kang adil lan bener. Nalika pengadilan donya wis ora dipercaya, dudu pengadilan rakyat sing bisa ngganteni. Malah nalika rakyat padha tumindak njeksani lan ngakimi dhewe-dhewe,
woh-wohane iku bakal dadi anarki. Anarki tegese kahanan sing ora tumata amarga ora ana hukum. Ing pengadilane Gusti kang bakal dumugi. Mung para wong sing tulus lan ngesorake uripe ing panelongso lan pamratobat sing bakal kaluhurake bebarengan nunggil ing kamulyane Gusti. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Ing pengadilane manungsa hukum bisa dadi piranti benerake sing tumindak luput lan malah ngluputake sing bener. Menapa ing ngarsane pengadilane Gusti mangke uga bisa kelakon ngakali hukum kanggo benerake tumindake dhewe sing luput. Menapa ingkang badhe panjenengan aturake ing ngarsane pengadilane Gusti kang Maha Pirsa lan Maha Kawasa. Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, kawula nyuwunaken berkah supaya bangsa Indonesia estu dadi bangsa kang wedi marang angger-anggere Gusti. Sangsaya santosa netepi samu barang kang adil bener becik lan ndadekake dalaning berkah lan kawilujengan kangge tata urip bebarengan sak bangsa, ora mung kanggo kapentingan golongan, apa maneh kapentingan pribadi. Monggo kraton paduka rawuh karsa paduka kelampahan. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan, mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Anggenipun nderek ing pahargyan. Wulan Agustus menika wulan kamardikan. Sampun 81 tahun. Merdeka.